Rahayu kang samya pinanggih. Anak ulun yuganing kita titanayu mareca padha. Kok dadak jeneng ulun durung mangerti marang kawujudan nira. Sira iki sapa sejatining anak ulun? Duh. Sudya Mastani Sang Mahayogi Begawan Dewa Ndaru. Waduh iki tah wujuding Begawan Dewa Ndaru. Kang Anjalari mergo tapamu kang wis ngancik ana ing nggening alaming kasuwargan gawe pepanas ing ana ing Kaputren Suralaya Widodara Widodari padha kepayu padha kepanasan. Barang tak tanyokake sebab lawan musababe titah swantah kang aya-maya padha kang dadekno derdah ana ing kayangan Suralaya. Mula saka iki tekoku nodi marang Sang Begawan Dewa Ndaru, anak ulun. Tindak lawan lakonmu iku luput. Tindak lakonmu mawa salah. Mula tekoku mrene bakal ngukum marang Begawan Dewa Ndaru. Bakal tak kothok ana ndut maniluka cemplung ana kawah Candra Dimuka. Amit sewu Sang Pukulun Bathara Guru. Tekaning Pukulun Bathara Guru mawa tandha ana kayangan Suralaya iku padha kepanasan, padha rumangsa sumuk kang kepati. Yen nurut Begawan Dewa Ndaru, sumuk lan panasi ana kayangan Suralaya ora merga saka wong liya, nanging saka samubaranging dhewe, tindak lakuning dhewe. Kopar kepanasan ya merga tindak lawan ucape dhewe. Aja kaya mengkono bisa ngluputake marang sangyaning para dewa. Nyata jeneng kananmu iku manungsa kang dosa, manungsa kang luput. Mangko dhisik Sang Bathara Guru, luputku apa? Lupute apa? Salahe apa? Luputing Begawan Dewa Ndaru kok wanoh-wani. Kowe ngagem asma dewa. Sapa wae kang ngagem asma dewa ngembari marang dewa, wajib di hukum ana ndut maniluka kothok ana kawah Candra Dimuka. Ayo keke manuta bakal tak rangket wiyasanmu tak jeburno ana kawah Candra Dimuka. Alon dhisik Sang Bathara Guru, aja mbok terusno. Aku takon. Sebab lawan luputing aku bakal dirangket ceblungake ana kawah Candra Dimuka. Apa luputku, apa salahku? Ya seliramu ngagem asma dewa iku mau ora dikeparangake marang dewa, dosa, luput bakal nrimo paukuman. Sang Bathara Guru kudune ora mbancindhe mbanciladan. Kudu nindakake adil. Sing duwe jeneng dewa iku lak ya mungsu aku tok. Sinuwun Puntadewa iku ya dewa. Prabu Baladewa iku ya ngagem Baladewa. Sahadewa iku ya dewa. Kok ya mung aku wae kang bakal oleh paukuman iku lak tegesing ora adil. Aku ora trimo. Yen aku mbok hukum, hukumen kabeh. Aku aja aku tok sing mbok hukum. Puntadewa dihukum, Sedewa dihukum, Prabu Baladewa ya dihukum ana ndut maniluku. Ora iso. Yen Baladewa, Puntadewa, Sadewa iku manungsa petetaning jagat, petetaning dewa, wis kabeh di pangestoni marang dewa. Lah jeneng sliramu iku wong kopar kapiran, wong liya braya, ora nyenggol marang dewa ana ing Suralaya. Mula jeneng kanan nira bakal sun rangket biasamu, bakal sun cemplungake ana ndut maniluka. Amit sewu Sang Bathara Guru. Apa Sang Bathara Guru ora nate nandang dosa?
Anak ulun juga ning kita yen Bathara Guru ora nate nandang dosa, ora duweni ati sirik, ora duweni ati melik, ora duweni ngrasa meri marang sepadha padane biyen. Iku lak ya jare Bathara Guru. Bathara Guru manungsa lumrah kok duweni tangan papat catur bodya, catur papat bodya bau. Diaranono Bathara Guru duweni tangan papat iku lak ya wong kang sing serakah. Wong serakah iku lek tindak cundala nista. Apa maneh yen ndelok tenggoke Bathara Guru nandang buntal sing kaya ngono. Wong nandang buntal iku tau ngombe apa? Apa sing mbok ombe? Aja ngombe-ombe lamun durung ngerti apa faedahe sakmarine ngombe. Aja lelungan lamun ora ngerti ana paran iku ana apa. Lah iku Bathara Guru mesti luput. Apa maneh delengen ta? Ana sapi dicaki lho. Numpak lembu andini. Sapi ku ya umate Allah, manungsa ya umate Allah. Umpama dadi sapi, beret nangis, nanging mergo kok srempung lembu andini kena kok jak merono-merono, mergo sikilmu apus. Lho, wong urip ana donya iku sampurna. Lek Bathara Guru atik sikile apus, Bathara Guru iku lak ya dosa. Bathara Guru lak duwening cacat. Ngono jarening dewa tanpa cacat. Oh, yen kaya ngono mung apik jabamu nanging sak temene jeroning Bathara Guru kaya berkongkong kang separo ning jagat gini. Ger sak nalika dadi panon mbowo. Kenapa dadi berkongkong ya. Bathara Guru dadi berkongkong. Waduh, sak temene kon niku sapa? Ditah ana maya padha. Sak temene kok ini sapa kok cik mandine? Gunemu ciptamu aku dadi berkongkong, del dadi berkongkong. Kon niku sapa? Kon niku sak temene sapa? Manggo dhisik. Bathara Guru iku duwe asma sing diarani Manikmaya. Lah yen diarani Manikmaya, manik teleng maya cahya. Mripatmu iku saka kersane Gusti kang amung tuwa. Lah duwe Manikmaya kok gak ngerti jeneng kita Begawan Dewa Ndaru lak Kaningaya. Kaningaya. Waduh, gak ketok babar pisan aku. Aku njaluk Waluyo sang Begawan, aku jaluk Waluyo. Cipta iku sak dek sak yetan kena kinaya ngapa, mbuh ucapku mau apa, mbuh mandi mbuh ora mandi, nanging aku wis tau nyipta, aku wis tau ngomong. Perkara ana mandi lan ora duduk genemku, kabare nangkul dening Gusti kang murbeng dumadi. Aku ora iso nyepuro, ora iso nyepuro. Kudune sliramu njaluk sepuro sing iso nulung, sing iso nambani ya Bathara, sing iso nambani ya Bathara. Lah umpama kon njaluk tulung Bathara Brahma, Bathara Temburu, Bathara Aswan Aswin, ora ana sing bisa. Wongku kepetungan ji andamu, anak-anakmu. Hei Bathara Guru, ya njaluk sepuro nyang dewa sing pinunjul biyen. Sapa dewa sing pinunjul biyen? Sang Hyang Bathara Wisnu. Jaman Tirtalaya
kang sepisanan manjing menyang gone Harjuna sasa bau ana ing Mahespati. Banjur Bathara Wisnu manjing manjalma kang nomor loro. Manjing kang nomor loro nih. Nang gone Raden Sumantri kaya. Lah manjing someng terku ana jaman Antara Buga, sakmarine jaman Tirta, jaman Antara Yana, jaman Antara Buga, ya saiki njaluk tulung panjalmaning Bathara Wisnu. Lah panjalmaning Bathara Wisnu manggon ana Ndyarawati, Sri Nalendra Bathara Kresna. Golek ana nang Ndyarawati, tapi lek kon gak nang Ndyarawati ora bakal ana swijining manungsa kang iso maloyakake marang ragamu kang wis dadi buta. Wah kudune aku ya goleki dewa Bathara Kresna. Pandal maning Sang Hyang Sumang kaya wah yen kaya ngono tak golekane kraton Ndyarawati Bathara Kresna tak jaluki tulung ya wis nang budal kono lho kon kok guyu gak enak yo ngene kok guyu gak enak yo iki aku ora guyu aku nyene iki mah lho tenggara aku rada krek-krek ngono gak guyu aku rada serik wis nang njaluk tolong nang Bathara Kresna panjal maning Bathara wis waduh ana Bathara Guru kaya apa Bathara wis nang njaluk tolong kono nang budal rono mbok gelem buka kono mergo wong nulung jaman saiki gak ana sing ikhlas ndelok gawane ra ngono lah ate nggawa rokok Surya loro gula sak kilo ya rada mandi dedek tapi lek limban tangan aja atik mara awan mara bengi cek gak ketok wong lek mara awan mara nang omahe wong tuwa lek mban tangan mbok kapantase nemen wis njaluk tulung nyang Bathara Kresna wah Bathara Kresna njaluk tulung aku caket wis kawat tumon Kanjeng Rama kula waspadakaken saking padepian kula kok nggumun sanget mangertos kasudibyan kaprawiran kasentian kawaskitan paduka Rama Panembahan iku lak ya nurut awakmu sak temening manungsa urip donya ana donya iki digawani barang kang padha urip ana donya dibandani donya mung gumantung manungsane oleh ngripta kaya ngapa carane bisa ngrungkepi donya iki ning sarake aja nganti tumindak nista kelawan candala wis ayo mengko tak tutukake tak weni pawejangan ana sajroning pertapan kaya ini Mane
kesing gara-gara ing jagat satriya kang ayantaka sikra goyo laka-laka pranyata sang begawan miyose sang Badranaya sampir sumanding loyogane dolae sajulika kasirep sang Nayantaka sikra goyo laka-laka pranyata sang begawan miyose sang Badranaya samper sumamper nyuyutane dolae sadulika gara-gara ing jagat kasirep sang Nayantaka sikra kaya laka-laka pranyata sang begawan miyose sang Badranaya samper kumampir kaluyogane dolae sajulika gara-gara ing jagat kasirep sang Nayantaka sikra goyo laka-laka pranyata sang begawan miyose sang Badranaya samper sumamper kaluyogane dolae sadulika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagung dumadi waras dole apa mo rezeki yen dadak iku rezeki kiriman nak. Oh ngono ya mah. Iya mergo le andek-andekku gak suwe mek pirang dina ya. Dadi kepetungane kok ro lek bagonge gak duwe dhuwit to ditelepon. Iku jenenge rezeki kiriman. Ya mergo rezeki kiriman niku sing dikirimi gak sing arep tok kabeh iku. Mangane kanca-kanca tak kandhani, "Cok, iki rezeki kiriman lho, Cok." Terop dadak. Mangkane ana titik ayo didum. Ana akeh ayo didum. Nah, aku gak gelem ngedum titik. Soale panen pari ana gatele, panen tebu ana gatele. Dadi kepitungan kita harus bersedekah ngono kan. Mana. Ngene iki monggo pengrawit tak kei 150-an yo gak mentolo. Gak mentolo. Sinden ayu-ayu ngentak kei 175-an. Ya tambah gak mentolo.
sangkane awake kepengin soge dhewe. Ya apa? Panjak kenong 500. Ya, cek nang gawe rabi lah. Ngaturake gunging panuwun marang panjenengane pepundhen kula ingkang winulya panjenengane Bapak Kepala Dusun Pol Malang nggih. Mau sore ketemu ana kidul kuno. Kula sunaken ngarsane Gusti ingkang among tuwuh mugi panjenengane Bapak Kepala Dusun sumawana keluarga tansah pinaringan teguh kukuh bakor rayu wilujeng slamet. Allahumma amin. Cung. Iki nyipati nak, nyipati sipate programe pemerintah. Istilah iku penyangga kebutuhan pokok masyarakat dalam rangka ketahanan pangan li. Lah mula ana desa kono-kono ya padha ngebor sumur. Sing pertaniane kok dadak duwe desel cilik-cilik. Lah ana Pol Malang iki dinggekno sumur bor sing gawedhe, sumbere yen ora luput iku sekitar 200 meter. Ngono. Banyune wis yang dim ngono. Lah iki kanggo sumber kemakmurane masyarakat kene kuwabeh anggone nindakake tanem tuwuh nandur tetanduran bisa kilenan banyu murakapi bisa ijo royo-royo tetandurane gede hasile murakapi kanggo nyukupi sanak kadang pamiline wong sak negara nah. Oh kaya ngono. Nggih matur nuwun. Jerit tangise petani wis dijabahi dening Kang Mengku Gati ngono. Dingekno sumur bor. Saking bungae saking ati senenge penggalihe ditengeri nanggap wayang. Nanggap wayang dalang saka Trowulan, saka perbatasan Mojagung. Aku biyen tahu kate main rene nak. Aku disangoni Pak Lurah 500.000 biyen. Tapi mari ngono corona nak. Dadi aku mrene disangoni ngono ya. Karo gak cita. Tapi ya wis tak ngene. Arek-arek karo. Nggih ngaturake gunging panuwun mugi masyarakat Pol Malang mriki sepuanen Jaran Pawastri tansah pinaringan teguh kukuh bakor rayu wilujeng slamet lancar oleh nyambut gawe tinebihaken saking balak dilancaraken anggone nyambut gawe pinaringan sehat wal afiat. Allahumma amin. Slamet sing nonton, slamet sing ditanggap, slamet sing nanggap. Allahumma amin. Lah iki nak waget aku bareng esuk-esuk ana status wayangane ono tengah lapangan. Tiba yo ka lapangan wong ide embong ngene kok ya. Nggih. Atur nuwun. Krida budaya marak sowan ana kene. Ki mau ya ora teko ijen nanging sinengkuyung dene paranggana campur sari lan pengrawit. Matur sembah nuwun sanget. Mandar iki ana waranggana perdana. Perdana Kusuma maksudnya. Saka laladan Jombang. Panjenengane Bu Yati. Oke. Nah. Uga ana sing saka Jombang maneh Mbak Purborini. Ana maneh sing saka laladan Mojosari. Sapa jenenge rewe? Sapa Lisla ya? Yo nggih Mbak Elisa. Oh saka Trowulan tanggoku dhewe Mbak Dewi Erianti. Saiki wis spiral nak. Maksudnya ya melok lodruk, ya melok ketoprak, melok jarang kepang, melok wayang ngono lho. Dadi bocah iki wis tenan. Sing penting pentas. Perkara dhuwit gak patek direken. Sing reken nak wong tuane.
Nggih, ngatur nuwun. Sik. Diwenehi sing klasik dhisik saka sing tetuangganing Waranggono. Yun klasik. Nggih. Ular kambang napa Sinom Parijoto. Monggo, larasipun manut. Pelok monggo, slendro monggo, campur nggih monggo. Ana apa gending campur ana ndelok garapane. Kaya contone garapan tari punjari kae. Iku campur. Wilujeng enjang, Bu. Wilujeng enjang. Nah, wis suwe ora tahu ketemu pisan wis padha tekleke ya. Lah iki wis padha tuweke ngene iki. Nggih, monggo. Nyuwun berkahe Sinom Parijoto monggo, ular kambang monggo dipun berkahaken kagem para mitra sutresna budaya. Kang sami rawuh, matur nuwun. Kakong priyayi sing putri Sanewati apa sita apa ora ngeten iki nggih rasane nek esuk-esuk kudu ngantuk ae happy nafsu topa Kambel ijo ya mas becane kek dowe bojo nanging aja loro biasane Pak Dalang sing rabi loro mboten yang rabi loro niku mesti enggak ada loro liper Mbak ala nggih napa nggih mergo diopar-oper niku
ya padha prihatin aja ngaso-ngaso aja mepet-mepet ya terus wonten manting kanapa turu atiku tansah krisian amarga bukan semanding mutiara jayane lencer kuning aduh mangkene rumah saku teko karo milang-milang terus montang manting kanapa turu atiku tansah krisian amarga jaya kumanding mutiara jayane lencer kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling tak awe mung sange sing takut kursi kucing ya ajar wanuh pokoke waton gelem gegeladen man sapaning wong bakal bisa nemokake rasa masih ngerawit 10 tahun ya orang gelem ngrasakne rasa alah ngene wis bayaran ora bakal bisa maju. Jadi krida budaya khususnya tak suwun sing gelek dolen nang omah gak mlaku sing silindro ning omah tak gelar terus sing gawe tanggapane diringkes engko lek pas riyan dadi manten gamelane digelar ning kono nyar yan gamelane yan masih Adit yang ngono Dit ya Adit pinujune munggah Rama sedapur tanggal pira 11 tunggal wayangan ora dalang gak bayari gak wayangan ngene Dit krida budaya iku anu Dit momong rasa ya Dit dadi pengrawit iki kancamu dhewe kon mentolo tarek njaluk bayaran kancamu dadi manten gamelane yang ngono ora usah datang bayar ora usah dalange ora usah malah tak buwi kan ya ya apa ngono dadi wulan iki sing rabi ku telu ya Rian ya Dit are ngono lho lah mosok Iwan ya rabi pisan rek manten iki ya iya lho jare Dewi iya jare Oke, matur nuwun. Senengku yang ngono, gaya prukun niku mau didik dipangan didik ding nanti ana akeh ya. Nah, dicelengi maksudku ngono. Nah, wilujeng enjang para sutresna budaya, ajar wanuh nempungake waranggana malam hari ini. Soal iki di streaming oleh Gondo Carita channel ngono. Iki mang ono sing macake kaya macan kerah bareng ya. Delon mripate tuwa abang-abang. Karep pula gawe moto lensa iki ya sing tuku sing abang. Cek kaya kucing Candramawa. Ya anakku Dewi Erianti. Wis ana pawiyatan kelas 9. Nggih. Ya. Wilujeng enjang, Mbak. Nggih. Wilujeng enjang Pak Dalang. Ya. Memang
nderekke mriki niku sing penting totalitas. Nggih. Ora totalitas. Ya, maksudnya itu ora pilih-pilih masih di job jaranan budal ludruk budal. Nggih. Tayub ya budal. Nggih. Nyuraki bal-balan ya budal. Iya. Saka Trowulan nggih. Nggih. Tasik lenggah wonten pawiyatan. Nggih. Nggih. Wong lek sekolah iku ora usah dadak arep-arep sangu. Nyami nggih, mboten arep-arep sangu kula, Pak. Cek belajar ora apik. Aja kemalan seneng mangan jenang. Jenang rong lepek ngono ora mareki, namung tambah moncrot. Arep-arep jeneng Kusumaning Asma, ate jenengmu Riyanti wis viral. Wah. Nggih. Melo Citra Budaya, melo karya Citra Baru, melo Kita Praja wis. Ya, jinene Pak Sena iki. Matur nuwun. Uga anakku sing saka Mojosari, saka Menanggal Mbak Elisa Rahayu Anggraini Melati Renonce. Kowe yen kepingin suaramu niru Mbak Tia, mene mulya rono. Nggih, bencing nggih Pak Dalang nggih. Iya, lek wis diuduk nuyah omben, suaramu persis Tia. Nggih. Tia 2. Ngrasani Tia ket mang. Suarane enak rek ngene. Rono ya. Iku ket bayek ngene wis nyekel mic ngono lho. Mandar gorong lahir iku Tia wis nyekel mic biyen iki. Maksudnya gelek disambangi mic ngono lho. Nggih. Kula mantun iki nggih Pak. Dalem? Mantun iki kula nggih. Nggih ya. Nggih. Kersane suwantene kados Mbak Tia. Nggih, alhamdulillah. Ya, suara apik ya aja diundakne nak pacet 475 nggih. Nggih. Ya, alhamdulillah. Ingkang angka 3 panjenengane anakku sing saka Laladan Talok Delanggu, Mojokerto. Winantya ing Karharjan asmanipun sinten, Jeng? Kula. Kok suarane prewangan ya? Kula ya. Niku seneng semur bor niku. Mboten oleh ngoten. Mengko kaya Mbak Windy dianguk tok. Oh, mboten. Iya. Nggih, leres nggih asmanipun Aira Prayuna ngoten. Oh, nggih. Lho ngono jenenge anake. Boten. Tapi kan Selasa Kliwon to ya. Napa nih? Nggih, matur nuwun. Nah, iki mang sing melu kene dalang-dalang tok. Soale guyub rukun, kerukunan itu perlu digalangkan. Mas Dalang Purnomo Kasidi saka Bangsal. Wayangane yo apik. Uga ana Mas Dalang Dewa Kusuma. Uga panjenengane pepundenku umure sepuh ngono, Abah Wasis Asmara. Biyene banter-banteran wayang rek karo dhewe. Uga panjenengane sing saka Mojagung Mbak Tias Purborini. Lho, iki kan ongkep-ongkepan. Netake es iku juga merasa ongkep ngono, cek adem. Penggalimu cek adem. Dadi Tia tak kei es Tias. Tias iku ati. Ya. Iki suarane ngomong apik jan. Kagetku iku kok wis iso gawe ayak slendro sigek lho wis pinter. Iki lek gak niru ilmune Mbak sing saka Samben ngono. Siapa namanya? Iya. Tutu. Siapa dia dong yang jadi dalang dia? Iya. Uga panjenengane Mbak Suyati. Lek pesek Jogja kene gak pesek. Suyati oke. Ya saka Jombang. Terus mbak nuwun sanget. Ke sugeng enjang para sutresna budaya sedayanipun. Saka seduri Bapak Polo rawuh. Saka Mojosari dulurku lanang sing mesti topian ben malam. Gondol. Mas PC, Mas Heru rawuh, Pak Lurah, Pak Raino. Wis sing saka Tarik wis gembruduk padha rene. Yen iki mangake wayang nak sekitar kene. Ngaturake gunung panuwun. Menika wonten layang
panyuwunan. Sugeng dalu Bapak Dalang Seno Haji keparenga kula nyuwun lagu setunggal Sewu Kutha. Nomor kalih Pamer Bojo. Salamipun dumateng Bapak Tani Kedung Gempol, mugi guyub rukun sayek saeka praya lan sayek saeka praya lan kompak selalu. Saking tiang-tiang ingkang merindukan kerukunan. Wassalam Pak Udi. Matur nuwun. Perkara background mburi terserah. Baiklah hadirin sekalian, sudah kita tunggu-tunggu dengan Ludruk Krida Budaya. Ludruk Krida Budaya Sekarsari Surabaya. Mbak Dewi karo Mbak Elis. Garsi Cidang, Garsi Cidang ngateke. Mbak Dewi dhisik. Ya, Sekarsari Surabaya. Saudara pendengar, inilah tampilan artis kita Ludruk Krida Budaya. Itulah bintang-bintang dari Krida Budaya. Selanjutnya Medoso kali ini dari Mojosari, Mbak Elisa Rahayu Anggraini Melati Rononse bersama bintang-bintang Ludruk Krida Budaya. Kayak ditangkap teman yang teknologi terkabel. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Wonten pamundhut saking Bapak Hudi, saking tiang-tiang ingkang merindukan kerukunan. Kerukunan iku tak ibaratake sak ler biting ora kena kanggo munah. Barang sak tekem biting tinali nganggo suh, wujudake guyub rukun kena kanggo munah rereget. Nggih. Nggih napa niki? Pamundutan pamer bojo. Pamer bojo. Ya, bisa kok digarap. Bisa. Pamer bojo. Pundi tiange. Oh nggih. Nggih. Kendang Jaipong Perdana. Ono gendang.
Ono yang kedua nak. Nah, Elis aja lengkah dhisik. Nah, ono 1000 kutha. Oso. Ono 1000 kutha. Sangan dong. Nah. Dikarep iso Mas Adang 1000 kutha. Iso ae. Kulino melok loran kok. Ya, 1000 kutha. Nggih, sak mantun iki monggo para miyarsa budaya ingkang nggadah unek-unek nyuwun tembang dan lelagon. Ngono. Liwat WA nggih mboten napa-napa. Digoyang kembali Krida Budaya. Suwun. Matur nuwun. Nah, sampun dipun pinangkani ya. Pinangkani. Nah, monggo para sutresna budaya, Cak Cikruk. Dulurku sing